Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing kelas online Basa Jawi SMA Negeri Setunggal Banguntapan kelas 12 IPA lan IPS. Dinten menika Ibu badhe maringi materi babagan pirantosing pagelaran wayang. Nah, dening kula tasih sami Ibu Putri. Monggo dipun pirsani sareng-sareng nggih. Pirantosing pagelaran wayang ingkang baku inggih menika wayang. Wayang kedah wonten nggih. Nalika wayang menika minangka gegambaraning manungsa ing alam donya. Wujudipun saged raseksa, satriya, narendra, dewa lan sapanunggalanipun. Nah, minangka tuladha wayang kados mekaten, kadamel saking kuliting lembu. Lembu menika napa? Inggih lembu menika saged sapi lan saged kambing. Nah, wayang menika dipun tatah utawi dipun sungging boten dipun potong-potong agem kertas. Salajengipun wonten wayang ingkang kedah dipun ebahaken kaliyan dalang. Nah, wayang menika boten saged obah piyambak menawi boten dipun ebahaken kaliyan dalang. Salajengipun wonten kotak wayang minangka wadhahipun wayang. Kotak wayang menika kirang langkung panjangipun 190 cm, salajengipun wiyaripun 18 gangsal cm, kandelipun kayu kirang langkung 12 dumugi 15 cm. Dados ageng kotak wayang menika. Nah, tuladhanipun menika ingkang sampun wonten kotakipun ingkang sampun wonten wayangipun. Nah, setunggale dereng wonten wayangipun menika. Lah, kenging menapa kotak wayang menika ginanipun kangge nyimpen wayang ugi kangge aba-aba dhateng niyaga. Dados kotak wayang menika mboten tebih-tebih saking dalangipun. Lan nggambaraken swasananing lumampah kadamel saking kayu awujud kotak menika kotak wayang. Salajengipun wonten tetabuhanipun dalang. Nah, dalang menika ugi gadah tetabuhan. Tetabuhan punapa? Wonten keprak lan kecrek. Nah, menapa keprak menapa kecrek monggo dipun gatosaken. Keprak menika minangka pangrengganing swasana lan aba-aba. Unine dok dok dok. Lajeng menawi kecrek menika dipun gantung ing kotak wayang. Uninipun crek crek crek. Benten nggih, menawi keprak dok dok dok, menawi kecrek crek crek crek. Nggih, salajengipun menawi wonten pagelaran wayang ingkang kedah wonten ugi dipun sebat cempala. Cempala menika wonten cempala suku lan cempala asta. Nah, ginanipun cempala menika kangge ngepreki wayang utawa ngecreki nggih. Saking wesi menika kajebit mawi jempol suku. Suku niku sikil nggih, jempolipun njapit dados dalang menika. Menawi saking kajeng dipun asta ngagem tangan. Lah menika tuladha ingkang dipun asta ngagem tangan, pun asta nggih. Lah lajeng setunggale wonten ing suku mboten ketingal. Salajengipun wonten napa? Gawangan lan kelir. Lah minangka pokok wonten ing pagelaran wayang menika gawangan lan kelir. Nggih, kados mekaten gambaripun. Lah lajeng gawangan menika ingkang kayu kajeng wonten ing pinggiripun. Dene kelir menika kain entan ingkang wonten tengahipun. Nah, menika dipun sebat kelir. Lajeng gawangan menika saking tembung gawang, kados bal-balan nika wonten gawangipun. Menika wayang ugi wonten gawangipun. Ginane gawang menika kangge nyentelaken kelir. Menawi wonten gawangan mengke kelir mboten saged pun centelaken. Lajeng kangge papaning kelir ingkang dipun gelar sanesipun kangge
damel napa gantungan kelir utawi kagem damel bayanganipun wayang mangke. Nah, kangge njentrehaken wayang ingkang sampun dipun tata. Salajengipun wonten debok. Nah, nggih, debok menika ginanipun kangge menapa? Ginanipun debok menika kangge inggih menika ketingal debok menika kangge nggih kangge nancepaken wayang, dipun pasang ing ngandhap kelir. Kala wau menika gawangan, menika kelir, lajeng ngandhapipun debok niku setunggal rangkaian. Debok menika ingkang sering mangertos saking uwit pisang. Nah, salajengipun wonten blincong utawa suluh. Nah, kangge ndamel bayanganipun wayang betahaken blincong utawa suluh. Nah, blincong utawa suluh menika gambaranipun mekaten. Nah, lampu wonten ing ngajengipun wayang, nggih, mapan ing ngajeng kelir, ngajengi wayang. Jaman rumiyin blencong utawi suluh menika saking sumbu lenga klenthik ingkang dipun sumet ngagem geni nggih. Sapunika sampun gantos saking lampu bulam kirang langkung 200 watt dados ageng menika. Nggih. Blencong menika minangka pralambang surya, rembulan lan lintang-lintang. Nggih. Salajengipun wonten simpingan. Nggih, wonten simpingan kados mekaten gambaripun. Wonten ingkang mangertos menapa simpingan? Oh nggih, simpingan menika tatanan wayang ing kiwa lan tengenipun. Wonten gunungan, kiwa lan tengenipun. Nah, lajeng wonten ing sisih kiwa tatanan wayang menika kelompok tokoh wayang ingkang jahat nggih, tuladhanipun raseksa lan raja-raja ingkang angkara murka. Buta, ratu, dumugi wayang ingkang alit. Nah, menika ing kiwa. Salajengipun ing tengen menika kelompok tokoh ingkang karakteripun sae. Wonten dewa, raja bijaksana lan kesatriya niku wonten ing tengen. Salajengipun ingkang kedah wonten inggih menika gamelan utawa gongso. Nah, gamelan menika menawi mboten wonten mboten saged puninga nggih, mboten saged mungel mangke wayangipun. Gamelan wonten kalih, gamelan slendro kaliyan gamelan pelok nggih. Nah, keng menapa kedah ngagem gamelan kangge ngiringi lampahipun ringgit setunggal. Ringgit menika wayang. Nomor kalih kangge kabetahan gesanging manungsa. Niku pralambangipun. Salajengipun wonten menika gamelan menawi saged mungel alias berbunyi menika kedah wonten ingkang nuthuk. Ingkang nuthuk menika dipun sebat niyaga, tukang nabuh gamelan. Kirang langkung cacahipun wonten 12 dumugi gangsal welas tiyang. Gumantung kabetahanipun nggih. Wonten ugi ingkang nembang dipun sebat pesinden utawi waranggana ingkang laras tetembangan supados katon sae. Salajengipun sampun rampung pirantosing pagelaran wayang sampun Ibu aturaken minangka tugas nomor 3 saking piwulangan ing dinten menika. Monggo dipun garap nomor 1, 2, 3, sekawan dumugi gangsal wonten ing Google Classroom nggih. Nah, monggo dipun kirim tugasipun antawis pukul 8 dumugi jam 3 sonten. Nah, wates wekdalipun jam 3 sonten. Monggo minangka absen paring komen wonten ing channel YouTube Ibu supados bukti bilih para siswa sampun mirsani materi. Ngoten.
Kirang langkung saking Ibu cekap semanten menawi kathah kalepatan nyuwun pangapunten kepanggih malih wonten ing piwulangan online salajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.